sesulo potong rembulan anggone ono ngendi si panjurina tak titipi hitung ketat ing jantung lumbungan kerembatan among suara hangranggot jiwanggo tak titipi layang kiter tak samper kangen sumiler ora kroso sliramu tansah tak pikir seumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko hendang rembulan aku samar water lemu tetap sadar mekar heng oro kang cengkar layang kita tak ingin sumiler paparmu tansah tak pikir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ora ketang wayah dagelan dibarengi karo grimis nyatane sing nonton ibu-ibu do antusias rela kudanan mung butuhe kepengin nonton dagelan Pak. Alah lha urung ra. Urung piye nyatane sing tamu undangan do ngiyup ning sortero penak. Lah iki nek mbayangno ibu-ibuke ini jajalan do kudanan jajalan epoh-epoh ning kono ijeh epoh-epoh ning ati-ati nek ana kodhok menculot terus mlebu lho ya. Lah hati-hati urung engko jajali nek rodok sithik muga-muga ya mok ngene tok. Aja nganti deres ya Pak. Aja nganti deres mergo kajat iki wis diantu-antu wis diarep-arep nggih kapan boyo duwe kajat Pak insyaallah bakal nimbali wahyu manggala. Iki mau lakone ya jan luar biasa tak dungokno ning ngarep kono. Mergo lakone iki pamundutan saka sing kagungan kersa gawe. Bapak ingkang Hamangku Gati iki mundhut lakon sing istimewa. Jengene sapa? Lah iya sing duwe gawe ngono kok iso takon jenenge sapa? Lah iya asmane sing ndek gawe sing kakung sapa, sing estri sapa, kajate apa kudune dak ero. Ya asmane Bapak ingkang Hamangku Gati mau to Pak. Astagfirullahaladzim. Wong dak duwe jengen kaya kowe karo aku sendor kowe Rokim mesti do ngerti. Iya. Asmane sing digawe kok gak ero. Jajal asmane sing lanang sapa? Aku urung kenalan ya Pak. Ya Allah Gusti. Kaget aku. Bocah teko nom-noman ora sing gaul sing grapyak sing digawe gak ro jengene Gae kok mentolo mangan segane kowe sing wedok ya ora ngerti asmane ya rai Pak. Kok mentolo ngombe wedange kowe kajate apa ya ora ro kok mentolo uduk rokoke kajate apa sunatan apa mantu ya gak ro Gae Pak. ya Allah Gusti aundzubillah min dzalik jenenge sing digawe lanang wedok gak ro cocok masyaallah lele isine wong karo aku
Sing digawe jenenge sapa le bubuk? Ndelok ketoprak arek ndelok kok sing digawe gak roh. Sabar. Dadi kowe gak roh. Gak, Pak. Mentolo mangan jajane. Ya Allah Gusti, sing digawe sapa le, Di? Bocah kok Padasan rene kowe. kandhanane kok angel. Tak akoni jujur aku urung kenalan, urung ngerti asmane sing duwe gawe. Ya Allah Gusti kono kok mentolo mangan segane ngombe wedange udut rokoke mangan jajane le cung sing digawe kok gak ro kajate apa iki mbok ditakoki sik kowe sing teko sapa iki ora. Alah ngomong ora ono mandeke. Lah saiki aku tak takon. Kowe nesu-nesu kowe ngamuk-ngamuk ning aku. Ya. Berarti kowe dak ngerti sing duwe gawe. Alah ya banget nek ditakoki ya ora roh le caca. Sing duwe gawe sapa, Pak? Mbah. Sing duwe gawe sapa? Ndor. Ora mbok omongi. Kowe dhewe ya ora ngerti sing duwe gawe. Lah aku lagi teko ya gak mudeng. Gayame ketak-kete. Sing digawe sapa jenenge sapa Padha ora ngertine ngamuk-ngamuk nesu-nesu. Sing duwe gawe ati jenenge. Ngono kok wis mentolo ngombe kopine. Aku urung Mentolo mangan jajane. jajan diadai kresek bocah wis. Sing duwe gawe ora ngerti asmane sini-sini wong. Lah aku lagi Lah wong padha ora ngertine ngono ku ndak alu wong takon sing ngerti. Wong pancen awak dhewe lagi apa iso sowan ning gone Jimbaran, ning gone dukuh secang. Iki kowe iku senenganmu ngawur. Iki tirah iki. Rah iki ketara mlaku rene. Alhamdulillah. Ayo Adek maju. Lah iki aku ya percaya. Ayo Adek maju. Kowe aja melok maju ben maju sing ra gawe ben maju. Lho, aku iki mbok garap apa piye kok iso. Lah sampean iki kondo. Suwe ora jamu pisan godhonge telo. Maksude Wis suwe ora ketemu karo dulur-dulur Sojan Jimbaran. Alhamdulillah dina iki saged ketemu kalih Wahyu Manggala. Amin. Dadi awak dhewe iki mumpung isih ning dina apik sasi becik. Kejaba ngiras-ngirus sowan wong wingi pancen awak dhewe iku ora iso bertatap muka, ora iso bersilaturahmi karo dulur-dulur Socan. Ya Allah, pramila dina iki saged pinanggihan ya kalih panjenenganipun. Aja terusna. Ubur-ubur ikan lele omongan baleni le. Jajari ke ngomong piye Suwe. Ya. Suwi banget lho aku ora iso sowan Socan. Rungono sing tenan, Pak. Pamane ngene ae winginane ora ditim apa didhawuhi ku nganti 1 tahun lebih. Tak kira ya ora iso ketemu mergo iki saka warga masyarakat Nggodo. Cocok. Banyak dulur Nggodo sing sami rawuh. Mulane kula ngaturake Sugeng Riyadi. Sepurane winginane ra saged sowan wonten Socan. Ya. Mboten wonten saged sowan wonten Nggodo. Piye to wong jenenge penting lho Mas. Awak dhewe awak dhewe ku iso sonjo, iso ketemu ngene iki wis seneng. Iso bertatap muka. Lah iso. Padha karo iku mau lho apa? Ketemu bersilaturahmi. Iya. Iki lho. Sing tanteni Apa? Ora silaturahmi. Ya Allah Gusti, ya ampun kok malah mbok cetakno. Lah kene omongane silaturahmi. Kok malah mbok terusno iki lho. Tanteni tak Ya dungono ampun, randang Gusti, muni-muni malah Gusti. guring-guring iso bersilaturahmi. Ya ampun, nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Wong Sampean iku ya ngono kok. Ana apa Mas? Muni ngono ae kok malah teko sing ora-ora iki lho. Kuwi Ana lah apa? ya ngono, Pak. Lah aku nyapa? Aku iki wis ngerti tak batin nek omongane Dek Mogol iki salah. Ya ya. Karepe lah arep muni silaturahmi. Nah. Kene kan tekan silaturahmi. Ya.
Aku wis rawani nyetakno, wis tak batin. Lah kowe kok malah mbok cetakno. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono ku lho karepmu piye, Pak? Jenenge awak dhewe iki lak tontonan kudu dadi tuntunan. Ben iso digawe panutan. Malah mbok cetakno. Wong aku ora wani muni silit lho. Ndangak. Ana apa? Cangkemem tak umbahe. Lho ana apa? Lah aku muni mok ping pindho kowe malah ping bolak-balik silat. Wong aku nyontoni kok. Lah kowe ku ya kono. Sing dalan iki kowe. Kowe mang. Aku malu ngomong apa? Mas, alhamdulillah iso sowan ning gone desa Secan. Socan. Ya Socan. Wingi-wingi gak iso sowan, alhamdulillah iki iso sowan linantaran daleme sapa iki? Bapak sing kagungan kersa, ibu sing duwe gawe. Wingi kan hari bodo, hari halal bihalal. Gak iso silaturahmi. Silaturahmi ya, Pak kok angel men. Jajal sampean muni ya. Lah iki lho, aku ngerti Pak Bu. Omongane Dek Mogol rodok terhalang ya aku ngerti. Perkarane ilat angger kaken dicokot perawan ya ngono ku. Bojone kan saiki apa enam untuk perawan. Lah kowe lah ya melu-melu ra cetha. Nek kene ilate kulino dicokot perawan. Jajal aku ndelok. Wo ya bener kowe barang ya ora melu cetha Pak omonganmu. Ilat angger kulino dicokot begenggek ya. Omonganmu. Wong perkara muni si malatura. Alah kowe bareng yo melu-melu. Ya ya. Jae melet-melet ilatem. Alah ilatem kulino cokot banci mulane. Wong edan bersilaturahmi. Sowan nang nggone Socan. Nggih. Ning daleme apa, Bos? Daleme sinten Bos niki? Halal karo halal bihalal. Halal. Yo iki ning daleme sapa, Bos? Halal bihalal. Lho, iki ning daleme sapa coba enggok-enggokno jenenge lho sapa kowe roh apa ora? Sing digawe iki lho. Digawe sing kagunan kajat iki kajate apa iki sampean kudu ngerti. Lho kowe ya gak ngerti. Lah dalah aku kan ngisini wong. Duh, lah wong ancen rong kenalan kok. Ya mono ya mene jak sowan nang dinding nggon kudune iki ra ya tepungan. Sapa to sing duwe gawe ben iso tambah dulur. Lah iya. Ora nek kowe di ora usah cekel kuwi. Sing ora ngerti rono. Ngisini wong. Sing ora ngerti? Rono. Kene ora ngerti ya anak karo bapak kok senengane mirang-mirangno wong gerang. Ngono kuwi iki takon sik asmane iki sapa, kenalan. Ben paham. Lah iya. Ora nek kowe. Lah aku ora. Kowe lho tak takok ya ora roh ngono. Kono ya do kudanan yo iya. Sing gak ngerti rene. Ayo. Lho, lah kowe kok melu rene. Aku lah yo gak ngerti. Padha ra roe. Lah sing panjer aku wong godho. Biar saiki ne. Gini Pak. Mulane omongane ra patek cetha. Panjenenganipun Bapak Mulyono. Pak Mulyono. Nggih to dalah Ibu Yeni Wijayanti. Bu Yeni. Pak Mulyono Bu Yeni duwe gawe nyunatno Kang Putra Mas Adiasta Bara. Jenenge apik ya ora kaya kowe ngekeki jeneng anakmu. Lho, Rio Surakim Kliwon. Kok ana kliwone barang. Lah nek perkara jenenge ya tetep kalah karo jenengku ya Pak ya. Jenenge sampean. Aku ngekeki jeneng kene poso 30 hari. Kok sisa. Ya megor golek jeneng kliwon niku 30 hari. Iya, lah ora nek kliwon-kliwone paing lagi terus kok. Lho tapi jenengku istimewa lho. Istimewa. Nek jenenge sampean jenenge bapak kalah. Ada apanya? Jenengku ki paling istimewa. Kok saged? Ya iso, jenengku sapa? Rokim. Nah, saiki sampean nek salat sembayang mesti maca surat sing paling tuwa dhewe. Surat sing paling tuwa Al-Fatihah. Nek maca Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Lho, jenengku setiap saat, setiap waktu disebut oleh umat Islam sedunia. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kondang ora, Pak? Aku yoga. Wong kliwon nek yo.
Kok kowe gak kowe lah ya iya, Pak. Ora tahu aku nek sembayang nyebut jenengan ora tahu. Aku maca Al-Fatihah lah ya. Pisanane ya ora tau nyeluk jenenganmu. Ya mesti nyeluk aku. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti ya bismillahirrahmanirrahim. Aku wong sing goblok nek aku gak. Lah nek kowe Aku bismillahirrahmanirrahim. Wong edan ora ana surat Al-Fatihah nek macane bismillahirrahmanirrahim gori ra ana. Lah mbok kon nyeluk jenengan terus. ning ancen ora Mas, awak dhewe iki mumpung ning dina apik sasecik karo halal bihalal sowan nang nggone socan anugrahan muga-muga wae dosaku lan dosane dulur-dulur socan iso dilebur ing dina kang apik iki. Amin amin amin. Selamat hari raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, sepinten-pinten gedene kagungan kula ngaturaken gunging panuwun nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Iki kata-katane Kata-katamu ki piye to, Pak? Sampeyan mang muni piye? Selamat hari raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku sing Jawa nggih, sepinten gedene kagungan kula nyuwun ngapunten sedaya. Mono nek dong guyu perasaanku gak binuk iki. Sing gedhe iki lho apane? Kowe tau roh ta ora? Sing gedhe. Aku tau roh ya mung cuwilik kok. Dadane baleni apa? Mang piye kowe? Selamat hari raya Idul Fitri. Kowe Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. aku sing Jawa. Lah iya Jawamu piye? Nggih, sepinten-pinten gedene kagungan kula nyuwun Ya Allah, Pak, wali iki ana adik-adik lho Mas. Iki lho Ngisin-ngisini wong. nggih, mpun sepinten-pinten gedene kagungan kula. Piye lah Ya Allah caki? Gusti. Ngene lho. Tak benerno. Sing cetok. Sing Sepinten-pinten gedene kagungan kula. Kagungane iki keri to. aja kok ngarep. Aja kok ngarep. Kok nguri? Heeh. Sepinten-pinten gedene kagungan kula. Nguri podha ya, Bos. Kayak ngarep piye? Ngene lho Pak sing bener. Sepinten-pinten gedene kagungan kula. Kok kagungan kula sepinten-pinten nggone kula ageng. Lho. Iki piye to? Sepinten-pinten agenge luput kula. Nah, iki bener luput kula. Luput. Oh, kayak luput. Lah iya. Nggih, sepinten-sepinten gedene kagungan kula luput. Sepinten-pinten luput gedene kagungan kula. Iki Wis sing gampang. Kosong-kosong, Bro. Senengane. Kosong-kosong, Bro. Hah, Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Guru cukup ya, Mas. Nggih. Mergo iki situasi dan kondisi beliau panjenenganipun Pak Mulyono luar biasa. Ijehno Lor kali iki udane ra karuan antrae lho. tenan. Alhamdulillah kene luar biasa, berarti beliaunya ini orang baik. Sebabnya apa nyuwun ngersaning Gusti buktine ditampa. Lho wong iki gak ngerti Mas Mul. Sampeyan ngebel aku mbok kon piye Dik, mang gak ngerti wong iki. Lho. Mas Mul, Lho Mas Mul wis ngebel to. Mas Mul ngebel aku padahal ndekne gak duwe nomorku. Kok iso ngebel ku piye? Mas Mul. Halo Pak Desendur, pripun Dek? Kula ingkang gadah damel, sinten iki? Kula Pak Mulyono. Napa niki mendung prepet-prepet. Aku langsung medhun ke mobil ndangak. Nambah udan. bapakmu Jebule kowe iso nambah udan to Pak saiki? Sing ngomong nambah udan sapa? Lah kowe dhewe muni mudhun ke mobil terus kowe ndangak. Ndangak ngene. Berarti njaluk ngersane Gusti ben udane terang. Oh, enggak, aku malah udan-udan. Ila dulur lanang. Matur suwun dulur lanang. Mas Mul. Nggih, Mas Mul matur suwun. Salaman sih Adik Mas Mul. Mas Mul. Ya apa Badan riyen Mas Mul. Rene Mbak, sapa Mbak? Sugeng Yati Mas Mul. Nalaidin wal faidin. Kowe kepengin roh halusnya tanganku ta ora? Gayam. Lah wong tangan kulino monggo ndaut Gayam dengi tanggung ngampleng mbokem jentir-jentir kok. Wong kok senengane ngono lho. Nggih. Minta lagu napa sing religi? Religi? Nggih. Wah, lagu religi iki. Apa, Mas? Lagu itu lho sing waktuku kecil. Religi lho. Iku jenenge religi yo, Pak. Kowe iki bojo gawe isine wong to. Iya ya Bas ya. Ana lagu waktuku kecil kok religi iku.
jenenge lagu religi iki ora waktuku kecil. Religi iki sing ngene kae lho. Angklia numpak perahu layar. Nah, iki malah kecemplung segara. Wong religi ku sing ana Tapi gunung nggih lahir batin religi iki Suryati. Ibuke Mas Mul nggih. Oh, ibuke Mas Mul. Oh nggih. Lah ya kok nom. Bu sing dandosi sinten wae, Bu? Piye Pak? Dandanane apa? Cantik ta? Cantik ta? Alah lisen jendet sisan. Alah kok iso. Ngono kok mbok omongno iki lho. Ya wis. Religi. Nggih, diaturi caping Gunung Jengleng. Nah iki lho bojone Mas Mul garwane. Aku apal aku. Iya. Lho kok lemu kaya mbokku ya, Pak? Alah kakek sithik mulane lawangku ameh tambakno. Dulur wedok. Minal lho ndi Bang wonge? Oh, iku lho kok iso. Sepurane luput. Nggih. Katut lanangan. Wis barno Mbak golek neh ae wong katut lanangan kok mbok pikir Batin. Perawan pirang-pirang tuh. Dulur wedok nggodho iki. Kok malah bojone Mas Mul. Ketara wong godho kaya semangka. Kaya apa? Semangka. Guwedhi nek cah cilik-cilik kaya semongki. Mas Endor, Dalem. Mas Rokim, Nggih. badan karo dulur-dulur nggodho mergo acara dimbakan nggodho tak batalke ora sida sowan nggodho. Oh, nggih. Dulur-dulur nggodho ingkang sampun rawuh mriki minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Sepinten gedene kagungan. Alah teko kono neh kok iso. Ya wis monggo Ya. Monggo. Mangga, caping gunung. Caping Gunung Jengleng. ngagem Jengleng. Dulurku wedok nambah siji le. Napa? Katut lanangan. Katut lanangan iki. Sini wonten ngene nika. katut lanang ini angel lho, Bos. Ayo. Pun pun supe. lakon iki ku dah. Sampeyan Wis eling ora? tak trimo Lagu lho, lakon Bos. iki. Nadyan Iki lagu lan nasepem lho, Bos. Bojom Suwe katut lanangan. Genti ae genti. tak genti ae. Padha katute ya Mbak digenti ya. Mergo katut lanangan nek diitung Tak iku genti. mergo kalah weton. Ngono lho. Endi mang wong godho? Dulurku lanang, dulurku kau wedok. niku. Digantos nggih. Mas Ganti Mul nggih. menawi Nggih. ngersake lagu Mas Mul monggo. Oh, Minta dangdut nek mau kan campursari sampun. Kita kasih dangdut. Napa campursari sing Dulur Dangdut. wedok. Nggih, monggo siap manut. Katut lanangan lah wis tak syukuri malah seneng. Seneng. Untuk ijo luwe apik. Entuk bojo nom neh malah. biasanya kan dulur-dulur nggodho iki do seneng campursarian. Ya ta? Dijoli campursari sing kepenak ya sing lagi ngehit Apa Mas? Kusumane Ngati. Kusumane Ngati spesial kanggo dulur wedok. Susune wati, manggo susune wati baca. Rasa teko susu iki lho. Lah iku Anyep-anyep kok rembug susu. Lagu napa? Aku bareng ngingetno wong mik-ngemiki anake malah eling ngono. Ngono ya mbok ngetno. Lah piye lah Bos gak goeman piye? Jebule nek disenek ya penak. Lah nggih. Modal 400 juta lho, Lek. Lah lagi 400 ada apanya ya Pak Mun? Ya wis kesumane Ngati tak ganti Kesumane monggo Ngati. ya. Siji nang kene, jinong kono lho kita. Iki kok waduhe ra umum. Iki syutingnya apa iki? Saben bengi nyawa kona
mbahku kita penjenggleng. Gak erono. Atas-atas mbah dalane lunyu. Ora dalane deng sandale. Ya Allah, muga-muga awet tuwa ya, Mbah. Awet nom. Lho awet nom wis tuwa, mbok kon awet nom balik neh ngono. Nek awet tuwa kan panjang yusmane sehat terus. Amin. Alhamdulillah. Sapa ngerti sok ben rabi nanggap kene. Wah, ono-ono ae. Putune Mas. Kon jenggleng tak warai rene. Ya, tak warai. Aja sing angil-angil sikilku jek luwara. Ora, sing penak ae. Yen memacan goyang pinggul elon-elon. Penak ta? Ya. Yen memacan Penak ta? Enak. Kandhani. Ki karo olahraga. Penak ta? Yen memacan Penak ta? Enak. Lah iso. Yen memacan Penak ta? Enak. Yen memacan Penak ta? Enak. Yen memacan Yen memacan Perasaan ora penak. Yen memacan Yen memacan Perasaan ora penak. Yen memacan Yen memacan Stop. sapa enak tenan yen memajang jian miroso tenan Tetap. yen memajang Ilat angger kulino dicokot. yen memajang wah enake ra umum yen memajang Wis lempok sapine. Lha wong mbok kon majang terus mbok nggo sapi lanang piye? lah enak Pak. Aku sing tak getuni apa? Apa? Lu njaluk caping gunung tinggal lunga. Numoni tamu. apa? Nggih, Budhe. Yen memajang mung karo janur kuning kembang wae waton Perasaan bapakmu lempoh le. ora lempok piye jujur ya iki tak blakake wae. Aku ki dadi wong saiki ra percayanan. Terus Jarene para sesepuh, para yayi, nek ning sasi Ramadan ning sasi poso, ki jarene setan lak padha dicancang. Bener. Ning nyatane kok ya ora. Perkara Nyatane ya akeh sing ijeh ora poso. Tur meneh. Lah ngger bengi lho ning nggonku ki setan kok ya akeh. kok saged? Wah, ning omahku ki nek bengi sekitar jam 11 bengi ki ana kuntilanak kok. Kok iso ya? Kamarku ki lak sisian karo bapak to. Iya. Tak rungokke ki angger bengi kok. Nek kuntilanak. Aku nganti wedi dhewe aku. Wah mak bendung bacok ae. Terae bocah matane. Lho apa to, Pak? Iku gak kuntilanak mbok kebrekan aku. Lho po iya ta? Lho. Tak kira kuntilanak ya. Nah, kuntilanak iku aku gara-gara turu ape mati karo mbok ya iku. Lho, lah kene kok arep mati. Mbok rak merongot. Lho aku turu adep-adepan oyok-oyokan ambekane. Bareng aku molek nyewogrok irung iku perkara apa? Mambu pete. Wadep-adepan ya Allah iki mangono guwa mangat ning ngarepku aku ngono. Walah tak kira setan ya, Pak. Jajal lah Bu, bayangno nek sampean turu karo bojo madhep-adepan, ora oyok-oyokan ambekan.
Ora sik. Ora ngono. Ibu-ibu kok gemujengi perasaan wis iso memikirkan. Tahu. Tahu. Meniku nek sampean gak percaya bojoku anggone tak takno. Ayo Andek Rono. Angger tak jenggitne. Andek Rono. Tahu tak juwengkengno malah kaya diesel. Ayo dilajengi. Ya. Kondi wae dilali. Kembang wae. Pacita. Lo sarwi. Badan ya, Bang. Yo. Hati. Pandemen. Nggih, Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin pira-pira gedene kagungan kula. Mirsani terus mesake, Mas. Nggih, dienggo dhewe wae. Nggih, dienggo dhewe. Nggih. Sampeyan uduti udane ben ora medun. Angger udut kan gak ngiler udane, Bos. Udut gak ngiler. Panas. Ayo mandang gawe aja nesu aja lepet. Nggih ngaten iki Mas Mul nambah udan karo rokok. Kersane mboten ceblok banyune iler. Heeh. Ora ngono Munadi kok leng guyu ngekek. Iya. Mas Munadi. Rong dina ora ngetutno awake dhewe. Apa Mas Ika? Tan mongko iki kesempatane jenengan Mas Munadi. Heeh. Sing kuni leda-leda kok wis ora tau lab iki ndak wis kan. WM lifting iki HP-ne bar jadi gadekno aman kowe. Gadekno piye le Bos didandakno. Dandakno. Ijo Mas. Anggepe wong tipis. Ayo lali ku. Panas udan panas aling-aling capeng gunung. Ana becak muatan nangka iki ketoprak ning gone Mas Mulyono. Teko kene. Lah iya. Iki lak jula-juli to. Bapakmu piye to? Piye to kowe iki, Pak? Kok malah wong caping gunung kok teko jula-juli to? Iki jula-juli iki. Biasane engko angger bar caping gunung mesti njaluki neh jula-juli. Timbang dijaluki neh tak rangkep saiki ora ketang mok sithik ngono lho. Yalah kali dimbentekke. Uber-uber ikan lele kudu pinter no le. Nadyan wadon sarta sulit mandang suarane. Inomane banyu kulone. Ndek jaman pacuan njur kelingan anak lanang
Senti kadang Gombal gambol Nate janji Ning saiki Apa lali Sokor bisa gunung desa Raja dene gone padha loro nggih caping gunung ngagem dawa dipun jengleng sampun katuran mugi kerane penggalih Al-Rafi'ah. Oh iya. Bosnya mangkone ning pojok kok. Kita goyang lagi bro. Dulur wedok tak pending tak ganti riyen nggih. Gawe tentremeng atiku biyen ate janji tak ugemi ora bisa lali turken Daeng pun